Surapangga. Nggih. Apa kowe ora mireng kabar? Perkawis menapa, Kanjeng? Kabar sing tak prungu kuwi putri saka Kediri sing asmane Daneswari. Kuwi ayu tenan. Pindhaning widodari Ngejawantah. Senajan aku durung tau priksa. Ning aku wis bisa nggambarake. Piye? Kabeh para ratu patmanca negara padha kepencut karo ayuning pasuryane Daneswari. Kula saya gumun, Kanjeng. Kanjeng Dipati ngendika menawi dereng nate pinanggih kalian kesumaning ayu Daneswari. Ya, namung sampun ngendika menawi kesumaning ayu Daneswari endah sulistaning warna pindhaning widodari. Loh. Patih Surapangga. Kula ingkang sowan, Kang Mas. Lagi wae dadi rerasanan Daneswari wis rawuh ning pendopo Kabupaten Blambangan. Kene, kene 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 wong ayu. Punten dalem sewu jeng. Punten dalem sewu, Kang Mas. Kene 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 kene. Minggir, minggir, kowe minggir, minggir. Kula dos pundi, Kanjeng? Sumikir mboten. Wis kowe nang kene wae ning madhep rono. Mriko tok sawang ndak suda ayune. Namung lho, Kanjeng. Menika sanes kesumaning ayu Daneswari. Menika kengrayi kesumaning ayu Gendari. Lamur apa piye to? Mboten kathah kula kok. Genah cetha Daneswari sing rawuh ning pendopo Kabupaten Blambangan ngono kae. Daneswari. Piye-piye diajeng Daneswari? Mbok diemutke to. Nyun pangapunten. Ora kurang-kurang nggonku matur iki malah lagi wae meneng kok ya kowe iki. Panjenengan Gendari, Kang Mas. Lho. Ayo, ayo ning Kang Mas, platu remote je, aduh. Nito. Mangke Rito. Panjenengan menika. Wonten menapa to, Kang? Kok aneh-aneh sanget to? Kanjeng, kula aturi menggalih, kula aturi nampi segelasur kula. Kene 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 caket karo pun kakang kene. Kang Mas, nyuwun pangapunten kula menika. Aduh, kersanipun menika menapa? Dasar putrane ngenah. Kang Mas, pejah menika kenging menapa? Lendro. Kok ngendika niku aneh-aneh to, nyuwun pangapunten. Betah madheng mriko pripun lha ya kula kepengin ngerti kahanane. Astanipun menika lho. Madhep rene ndak kepengin. Mah pun tau. Kang Mas, kula menika kedah matur kados. Ulatnya masuk. Kula menika kadang panjenengan Kang Mas. Medal pasiran rumiyin. Neng kene wae. Kula sumerep kahanan bebet kula teles. Eh, neng kene wae. Nggih. Ora tak keparengake lunga saka papan kene. Nggih. Ning madhep rono. Mriko? Heeh. Mboten pikantuk madhep mriku. Ora kena. Manut wae ndak niku ora dibayar. Patan kang asal. Kita matur terus nika. Nyuwun pangapunten to Pundhut Kanjeng. garwa mlungguhi dampar kaprameswaren. Eh? Wong ajeng kula sampun matur. Menika Keng Rayi Kesumanayu Gendali sanes Daneswari. Kang Mas panjenengan menika yo pangling po piye to iya? Kami tak kados pundi malih kula menika matur. Iya. Daneswari. Aku kuwi tresna. Tresna tenan karo sliramu. Injih, tresna yo tresna. Kowe monggo, bakal tak mawon. muktekake. Tak pundhut garwa kuwi bakal tak dadekake Prameswari. Dadi ibu-ibuning kabeh kawuling Kadipaten Blambangan kene. Hmm? Oh, injih, injih, injih. Injih monggo kemawon, monggo Kang Mas. Monggo. Ngono. Heeh, piye piye? Menika lho. Nggih dipun penggale langkung rumiyin dipun wastaken langkung rumiyin kula menika sinten? Iya, Kula menika jeng kados gendari sinten? to kowe. Injih, injih. Wah, wirang tenan aku teh. Teh, Don. Kowe ngomong dingkluk wis sowan ning ngesaku ngomong dingkluk. Kula Malah kami- madhep rono iki kepiye? Kula kami tenggengen Kami tenggengen piye? sumerep kawonten ngaten iki jan gumun lho kula niku. Wah, aku wirang tenan nek kaya ngene iki aku wirang tenan teh. Eh, Semanten ugi kula. Kowe ngrasake dadi patemon rakyat lajeng kula salahke pundi? Ajeng kula salahke mburi mangke nek cakare pitik. Kang Mas. Ingkang wirang menika mboten namung panjenengan. Kula meniku injih Lenggah, lenggah, lenggah. langkung wirang. Wirange banget Kang Mas. Nek jenengan dereng wirang wong dereng dikapak-kapake kok. Ora kapak-kapake piye wong astane iki tekan ngendi-endi? Kados gurem teng gremet. Ah, panjenengan menika ya kesangetene nyawang Astaku kepiye. piye? Astaku ki Asta piye? panjenengan menika njur tekan ngendi-ngendi kula menika. Piye, Aduh. Teh? Kowe kok ora waning yuda kepiye? Kowe meneng wae kuwi. Eh, Sampun boten kirang-kirang kula ngemutaken. ora kurang-kurang kuwi kapan nek ngelingke aku? Ora kurang-kurang. Panjenengan menika nggih kesangeten kok Kang. Ya sing gedhe pangapuramu Diajeng Gendari. Pun Kakang Wuru. Merga saka gedhening tresnaku karo putri saka Kediri. Injih kula menika mboten maiben menawi panjenengan menika nandhang asmara monggo kemawon ning langit menawi ngaten menika kedadosanipun ra injih wirang sedaya wirang kawula panjenengan wirang. Iki sing prisa mung patih. Namung sithik. Wong kula madhep mriko. Sing ngerti kuwi mung patih Surapanggah Injih. karo Waning Yuda. Nganti iki tok sebarke marang kabeh Narapraja ngati-ati kowe. Mboten. Tak pocot kalungguhmu lehmu dadi patih. Mboten Kanjeng. Ampun ngantos kula kadak walepat perkawis wadi menika badhe kula tutupi. Sak kegiatan kula ngangge epek-epek kalih niki. Diajeng Gendari. Injih kula Kang Mas. Pun kakang kuwi kepengin mengku wanita. Mesine sliramu uga menggalih perkara komplanging dampar kaprameswaren ing Kadipaten Blambangan. Injih. Injih Kang Mas kula nderek remen menawi panjenengan dalem menika badhe ngersakaken mundhut garwa wanita. Kula nderek remen. Monggo kemawon lajeng putri pundi Kang Mas? Menawa saka wawasanku putri sing pantes lenggah dampar kaprameswaran ing Kadipaten Blambangan kuwi mung putri putraning Ratu Kediri sing asmane Daneswari. Daneswari. Iya. Oh, kuwi cocok karo kabeh panyuwuning kawula. Para narapraja padha ngangsek aku tumuli kagungan garwa. Merga yen aku ora tumuli kagungan garwa, injih, apa kelakon Kadipaten Blambangan kene cuntel? Nggih mboten ngaten menika Kang Mas, sampun limrah menawi panjenengan badhe ngersakaken mundhut garwa kangge ngersakaken injih panjenengan menawi sampun lumintir lingsir keprabon rak wonten ingkang nerusaken menika sejarah ing Kadipaten Blambangan. Ya wis ngono wae. Iki mumpung Rekyana Patih Surapanggah waning yuda suwaning ngersake. Injih. Kula kan. Kowe aja wedi kangelan. Ih. Nganti waning yuda lan prajurit sak cukupe. Ih. Kowe tak utus supaya lumarep ning Kraton Kediri. Ih. Lamaren Daneswari. Matur yen sing ngersakake Adipati Minak Kedaliseta. Bakal terwaca ingkang dados dawuhipun Kanjeng Adipati. Wedal menika nyuwun pamit, nyuwun panjenengan pamuji Kanjeng. Purba wasesa tak paringake marang kowe. Kowe bali ning Kadipaten Blambangan kudu bareng karo Daneswari. Udah, ngestenga dawuh medal pasilan. Ya.